Halo, selamat sore Besti. Kalau Besti, aku ngaruh beras kilo. Biasanya iki ngecopne Magicom, cuma aku pengen lagi ngaruh ae. Aku ditapungin dandang, segone mau menul-menul. Sik ngenteni ben rada anu ya, saat engko lagi ngengkrongne dandang. Nah, iki proses nggodhog kulup kenikir. Eleh wiju. Nah, iki mau kene nek bayem karo godhong telo rambat mau to, Lur. Terus tak kei apa jenenge? Kuwi tak campuri sawi putih nang kulkas ndek sawi putih ya kemodul ki lho. Campur ngene gak sah nggih kecambah kayak nek kecambah. Yo enake. Wis ki lho. Nunggu sampai empuk.